arep rapat negarane Prabu Sinobana. Sembarata Tranawa segara asat sawadya balane. Saka langit ayo tak kundut garwa antarane tak patenane. Ayo tak kundut garwa menyang tlatah Lodai. Ini sama sini dadi ngalang-alang aku. Yo. Pandangan aku Gusti Prabu. Kula ingkang sowan. Semanggaken Yai. Singobar bakal mati ora pamujan wae papak dadamu lembarno gegermu leno pangedamu gablek barongan tenan wow samyo pinanggih para kadang ngamotraku yaksa ageng lir prabata suwi Satra Sambada angkara murka kuwi watake Krono candhi ing Braita ora kengkang yen kena wadai sapa sira kang maladana
sing operong bakal kang ya yoni sak cangkah mongsoku tandang kula iku tangkise aduh piyang aduh piyang sinten purun olonge ngeri sandang pangan golek dhewe yen turu melowo aku Kiai Lurah Semar Gandika yen tole keleng sikra Soraya kambang sang brojo sikra pangka satrama kang pasuwur sikilmu kecek mripatmu wayahe ari koret-koretan dicepakne helme woi awas kepala selo wah yo wong Blitar ger ladalah sirmu piye tak lateni legi kowe malah jaluk tarik yo Yuda Putra original awas persiapan woi lakalah no
Sorai. Ayo, ayo. Wes wayahe. Lo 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 lo. Jos lo. Jos lo. Oh ah. Oh ah. Woi. Sikat. La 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 la. Lo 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 lo. Wow, wow, wow. Hey, hey, hey. Hey, look. Wow, wow, wow. Terus, look. Look, look. La tala. Yogui. Yogui. No. Cepat. Woi. Ora usah badem-badem. Woi, latala. Ayo, kasangan. Yo. Sorai, latala. Ayo. Ingat deh, pelangnya baru kali. Wah, latala. Lah, dalah. Awas. Yo. Putar. Lampu matang. Ayo. No. Bangis loro. Ayo. Putar. Subara Tatrolowo tenan kowe. Dadi jagoan kowe. Wah, slow. Wow. Ayo. Awas. Loh. Wow. Senopati. Ayo budal. Semoga akan pikulun. Wow. Dinasti Lampung Pasu Sikat Putal. Yo. Oh. Kali soeng sapi kalau ye. Hop. Barongane mundur, sukuh. Barongane mundur. Ditum. Yo, barongane mundur sik.
Berkate didom sik. Kok iyut-iyut ngono. Ndas ki mumet apa iki? Yo mundur sik. Ah, ngene kan ketok. Yo barengane suguh wis yo. Kayak piye to? Pager iso diusuk kalih ning ndi kae? Wah. Ah wis kek didum. Anu bapak. Sajene ndang didum. Ben kabeh didumi rata. Damai. Salam budaya, ya. Ya. Wes anteng bareng. Yo, wes mari yo. Matur suwun dumateng keluarga Bapak Siswanto. Ing dalem menika syukuran kintenan sampun kumataring jagat anggara muga. Mugi-mugi adik Faik Adi pertama saged gangsar ning sunat lan rezekine kathah. Kami sekeluarga dari Mbah Gadang Melati ngaturaken matur suwun sanget dumateng para kadang seni Gondha Kepang ing tatah Deloje Kendal Rejo Talun. Nuwun nuwun.